Weh. Busekan jroning kewo mandika dongon selang pedhangipun kang kataman braja temah tekeng lali surak manengker gumuruh surak manengker gumuruh. Wah edan ana wong cendhek cilik bringose crapang pundhake malang diadani melang-melang sapa kowe Setyaki kang dadi aranku Setyaki ya balik kowe sapa Soca Permana kekesete Gustiku Prabu Hamsa saka ing negara Sigrangapura duwe karep apa goleki sing jeneng Puntadewa Kresna karo Baladewa yen ketemu bondo tangane serimpung sikile tugel gulune rasah golek sing ora ana Setyaki sing bakal ngladeni apa sing dadi kekarepanmu lho apane ora sanak ora kadang mati melu kelangan wah edan sajake mbelani janji ora mikir tebuak dadah mlesati kamu jeneng kodo ayo mara cobanen dene iki Edan ya ayo parat hai yo hai kok biar yo jaluk ameh yo hai cing pasti aku loh waduh Dian doyong doyong yo hek wait yo hek hek wait loh Dian awas hek yo hek hek ya, parah. Has. Jegal kowe, iki jaluk aku gedhok kowe. Aduh, yo. Hit, quick. Yo. Dian. Hit, yo. Hit. Yo. Hit. Yo. Wah. Loh. Hit. Dian. Oh. Ya. Out. Wih. Wah, menteles sih. Hit. Iya. Hit.
Edian, hai! Wong-wong apa iki? Ah. Yo, Edian. Duh, ya. Duh. Hai, woi. Oh, ah. Hai. Duh, yo. Jengkeng kok kowe. Entek habisin. Hei, hai, kowe. Yan. Hai. Ayo. Ya, hai, hut, hai, ket. Mas. Wah. Sapa iki? Antasena. Komandan Garba ora tekon. Tekono. As! Ati we, jembak mutiar kowe. Out, baik, biyantek. Ambles bumi. Apa-apa nih? Ayo. Yo, hai! Hai! As! Biar! Nyo! Iya! Awas! Iya! Oh! Iya! Oh! Hai! Oh! Hai! Mati we! Wah, menungso diadani sak tebok. Sapa kowe? Gatotkaca. Balik Jaya Pudenda. Hop. Hai. Wedian. Atose wong iki. Hai. Wah. Wong-wong apa? Nyidak sikil. Hai. Wah, yo. Halo, yo. Ya!